endi? Tatone. Gemuk. Tato anyar iki, Bro. Tato anyar iki, Bro. Ya maklum to, pembalap. Loh, kuncine motor. Kunci motor kuwi oke banget. Tergantung trek sing arep dienggo. Umpamane halus ya nganggo iki lah sing cc-ne ming 250. Gunung-gunung iki sing trail to ya beda kuncine. Sesuk menang ya terobosan aku. Numpak motor ning dhuwur banyu. Lah nyai iki sesuk. Dadi dhek numpak kapal, tak trek numpak motor. Kudu gawe terobosan anyar awake dhewe iki. Aja gelem kalah. Betul. Motorku ning jero kene, Bro. Ya, ora ngerti iki. Motor model terbaru. Motornya cilik-cilik. Nek arep nggo, disalehke dicor banyu. Nek kurang gede dikek lenga mambu. Kok abuh arepe dhewe. Wah. Iki ning kene iki, mulane awake dhewe sebagai wong, kaya aku iki sebagai cah nom kurang produktif kok. Ora ngerti perkembangan. Sing modern ngene lho penampilane. Oh. Motor gaya baru. Ini keluaran tahun 2023. Saiki 2022. Saiki 2022 aja ngareng kowe. Ora likur ya? Heeh. Maunya. Oh, karepnya to? Heeh, iki dikeplawe mati ya piye. Wo, kan aku trek-trekan, Bro. Oh, saiki. Wes, saiki penguasa jalanan ki wong loro iki. Kampung Kucingan. Weh, dalan iki nggo wah bypass. Wah. Kowe ngerti ra? Kowe aku tuwa. Lek kulitku teng klunthunge mergo apa? Mergo kebut-kebutan. Saking buantere to, kulitku dadi glebek. Bareng diremsit terus mak klunthung. Mulane kulitku teng klunthung mergo trek-trekan. Kowe ngerti rambutku ngene iki? Nah, iya. Wah, mergo trek-trekan. Wuh. Iki tak copot entek dah. Rambutku entek iki ya. Wis sing do kabur tak jukuki nang tuan. Mudhun komentari ngene dadi wong sopan aku. Asale ngene terus to. Ora, iki aku tak takon. Kowe iki pembalap apa sebuta dari gua hantu? Aku iki ya apa sing aku nggon Slayer wae ya doreng kaya sebuta dari gua hantu. Ini nih, aneh kagak demen kayak gini ya. Aneh kagak demen. Ente gile. Ente kagak tahu model sekarang ya. Ente itu waduh, ya perlente sedikit deng. Perlente sedikit deng. Aku ngenane to, tau bonceng dali jo ngrasake numpak montore buantere kaya ngopo. Wah, buantere ora umum tak ndani. Brengos sing nganti nyampluk aku nang mburi to. Apa jo? Brengosku meneng wae Mbah ngono. Dikira ana lawa apa? Tapi ana lawa. Weh, Jok, aku sabri lawa. Ora kuwi brengos. Wah, wingenane, tak critani wingenane. Jam 12 bengi. Wah, dalan sepi. Wah, nang Rongret aku. Ring road. Lah iya, niku nek ngidul nang lor ki Rongret. Numpak motor, wah, kecepatan 385. Boh, nanti speedometer iki anu pandome nganti Jepang. Nganti Jepang mubeng nak. Aku saka lor, Bro. Saka Jalan Kalurang, aku saka Kalurang mudhun. Wah. Antri 384 lah. Saka kidul. Kuwi ana cah numpak ya metik lah, mau metik. Antre orangmu. Wah, aku saka lor banter, gua saka kidul banget. Wah, hancur itu. Udah kagak bisa dikukup itu, kagak bisa dikukup. Hancur. Jare sapa? Hah? Udah. Udan. Udah. Aku
Ente kagak bilang dari tadi. Kan aku ngiyup. Ngiyup. Begitu wis terang. Starter nang. Wow, wes. Ora, ning oroke knalpot lho. Oh, ora aku lepet. Kere lu ya. Oh, tak kirain itu ya mak wes gitu lah. Ngemeng-ngemeng masalah hujan. Udan. Udan tuh res aku ini goncengan telu rong Udan apa? Ring road suka megua nganti Udan? tekan. Buat tuh. Gonceng telu aku. Ngono telu. Wah, kira-kira 2 menit iki megua tekan gampang kok. Aku metune dhuwur rong menit kok. Montore mabur ngono kae. Sampe buat. Udan angin dap. Lho. Kuwi sing telesing disuk. Lah sing ngarep. Aku tetep do ngadep-ngadep dhewe mesti klebus nomor 1 to. Ora tuh. Ora. Ah sing mburi. Mergo bane nyiprat-nyiprat. Ora dap. Lah sing teles Wes udan angin. Ora enek sing teles. Lah kok iso? Udan angin kok dap. Udan angin, sapa sih ngomong udan banyu? Ora ana banyu lho ya. Ning angin kok ya. Angin kok dap, ora enek banyu. Ngomong-ngomong angin. Kowe ngerti angin? Heeh. Angin kuwi menimbulkan adem. Oh iya. Kowe ngerti nggone adem kuwi ning ndi? Lah iki ilmu tuwa iki. Angin dari gunung Salah. turun ke daratan. Ora iso. Angin laut naik ke darat. Nggone adem kuwi nang kelek. Ngomong sepele nang kelek kok iso? Enek kuwi adem kayak mesti ngene iki. Iya. Adem ngene ya. Ngene nang kelek adem iki. Aku nek adem ngene. Berarti nyok pindah-pindah nek adem. Pokoknya penguasa jalanan nang Penguasa jalan. Wah, ini. Kayak gini nih gue demen ini. Kayak gini gue demen. Lu demen gue muntah, coy. Style ki mbok koyo ngene-ngene iki, style kok koyo dina Minggu. Ini 2 orang ini sudah setel. Ini sudah setel, sak setel. Kok dino minggu ya apa? Ra masuk. Minggu ramai. Ora. Ketoke pancen kepengin dimasuki cah iki. Lah wong wis ngerti tuwek-tuwek anak koyo ngene iki, mbok style. Menghine le ye. Ya lu rasa lele barang koyo ngono Oh, kuwi. gua geber peyok lu. Kagak tahu kenal pot gue. Oh, dadi kowe sing gaweane gembar-gembor nang ngarepe kandangku, ha? Belum. Pitekku arep ngedok dadi ra sida kowe kudu dadi. Saiki kowe genteni. Aku gak jadi itu. Saiki kowe genteni pitekku ngedok kono. Loh kan gue nama ki pas gue nego-egoan toh. Brrrr. Nah, kayak gitu aku pas drive. Ngedrift. Ngedrift apa ngedrive? Driving ini ngedrift. Berarti tak drift nih. An bane kan kudu anu toh. Wah, nganti metu kebule kae. Nganti metu. Kebul. Kasing nang pinggir kandangnya mbahmu ya? Heeh, mbahku. Mbahmu ki metu saka kamar ki. Ada di jone apa kok? Ngedrift. Ngong. Buane metu kebule. Kebule entek bane ya entek kok. Ah, seh cemen. Mbahmu iki terus wis mari urung saiki. Urung bisa buyutan nang saiki. Iki kowe ngeter-ngeter blayer-blayer go motormu nek can ampuh, go motorku mbok anek blayer-blayer. Aku ini sudah 560 coy. 560 jenis motor wis tak Dijajal karo dheke. wis tak blayer tak Ayo nek wani go motorku, nek motor pirang tak kuwi iki. Nek sepele ngono iki Mas. gorene motor gorene. Abojok kuwi nang parkir jiwa nek wani blayer-blayer rene. Ben ditumpahi jok. Wah, katu maneh kowe motormu. Ayo kene gorene. Wes, kudu blayer-blayer. Iya oke, ngedrip oke, ayo. Oke, tenan. Motormu apa? Motorku Matic kowe, ngopo kowe, ha? Bayar kowe, motorku Matic kowe. Bongko kowe, ha? Kayak gini nih gue kagak demen nih. Lu kagak tahu caranya. Matic suruh blayer, ayo mencelat toh dah. Lu kagak tahu caranya. Tanya yang berpengalaman nih. Piye carane, Mek? Blayer mana aku? Heeh. Mesinnya rasa durup kowe. Bisa. Kok bane mencolot rene karo rene. Mana rupa kowe blobongan ngono
gayane. Lu kagak tahu kenapa lu menghina gue blombongan? Lu kagak tahu busi gue? Alah busi Pacar busi gue itu 250 watts. Lah Gue kesetrum gosong gue. Mbok wose gede nek glab-glub padha wae Mas. Wong ya ora tau mbok cas to. Arang-arang. Ora iki busine dhek karep ngupil kok. Ora tau diresiki soalé. Abang kowe iki numpak motor ya tis-tisan wong ngerti dalan kampung, dalan cilik. Apa kowe gawe dalan dhewe kono? Aku protes karo Pak Duko. Nah, sing salah Pak Duko. Lah kok salah Pak Duko? Ngerti dalane sempit ora dijembarke. Lho yo. Kita nih. motor men. Wah, harus dalannya. Kudu dijembarke. Itu namanya peduli pada warga. Pengendara, aku ki sekali motor numpak motor telu lho. Jangan iki Lah dalane dijembarke dong. Ini motor. Heeh. Nah, ini otopet. Ada kowe iki nek cekel. Kowe omong ora Duko. Dalane kok jembarke. Dalane kok jembare. Nek ora gelem kok pager-pager tak rusak kabeh. Wah, dia lah memang Tak usur. Usir sok kampung iki. Tak usur.